duwe apa-apa terus disimpeni ya. Saiki malah ana tempat penyimpanan jenenge kulkas. Iku nek Kanjeng Nabi menangi diguyu. Iku lha apa ae. Ngantek digawe mbek wong saiki digawekno tempat untuk penyimpanan. Kanjeng Nabi gak tahu ya dakhir syai'an sesuatu ndak tahu belas ini masih wah iki ana gedondong tak simpene nggo sesuk rujakan gak ana ngono kuwi ya sing didhahar saiki entuke saiki didhahar saiki sesuk ana apa gak ya delok-delok sesuk gak ana ya poso ngono ae nek Kanjeng Nabi tahu nyimpen itu untuk keluarganya. Kanjeng Nabi tidak pernah wareg dengan keluarganya itu sampai 3 hari berturut-turut. Sampai 3 hari berturut-turut kok wareg terus gak tahu. Mesti ono. Sehari ora dahar. Rong dino malah kadang-kadang. Pemimpin tertinggi kok sehari nih gini. Anam-anaman godongan itu. Neng kloso ngono ae wis ora pantes blas. Ana presiden turun neng kloso. Nak mlebu koran iku. Anjing Nabi sehari ning gone ora trimo kloso. 6 naman godhong kurma. Bayangno. Ya ana sing nawani. Anjing Nabi niki wonten babut saking Sam. Saking ben mboten nedas teng ngene padahal jenengan. Yaqulu ditawani ngono Kanjeng Nabi dawuh Bismillahirrahmanirrahim Walal mu'arifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin wa dzakara Ibnu Ishaq itu orang Imam Ibnu Ishaq itu orang sejarawan top nih ya dalam Islam Ibnu Ishaq. Kemudian Ibnu Ishaq yang lebih senior. Nutur sapa Ibnu Ishaq warawahu lan riwayatake ing penuturane Ibnu Ishaq. Sapa At-Tabrani aidan halimaneh an Abdullah bin Ja'far radhiyallahu anhuma lamma tufiya Abu Talib kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam masyian ila Taif. Ini Abdullah bin Ja'far dengan dikake. Bareng kapundhut sapa Abu Thalib bin Abu Thalib. Pamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan itu hampir bersamaan dengan kapundhute Sayyidatina Khadijah. Yaitu nanti disebut Amul Khuzni, tahun di mana Abu Thalib kapundhut, Khadijah kapundhut, Sayyidatina Khadijah kapundhut. Itu luar biasa. Itu dua pendukungnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling kuat itu. Abu Thalib dan Sayyidatina Khadijah. Kapundhut hampir bersamaan. Kharaja miya sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam masyian khale Masya Allah masyian melampah jalan kaki ila Taifi marang Taif
Wada'ahum ilal Islam. Mongko ajak-ajak sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wong-wong Taif wingi sing etnisnya disebut Sakif itu orang-orang Taif, penduduk Taif. Falam yujibuhu mengkora ngijabahi, ndak mau diajak Islam sapa wong-wong Taif hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ata mongko rawuh sapa Kanjeng Nabi nekani zilla sajaratin ing aup-aupane wit-witan. Ae min inabin tegese wit-witan anggur. Wingi istilahnya apa jenenge karom utawa apa wingi ala habalah ya. Ini sama, cuma ini menurut Ibnu Ishaq yang dituturkan juga oleh Imam Tabrani. Di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak kapundhute Abu Thalib itu menuju ke Taif, karena di Taif itu masih ana hubungan famili lah. Ternyata kayak wingi kae nasib Kanjeng Nabi. Padahal Taif Mekah itu kok jalan kaki, bayangno. Masyian itu jalan kaki. Kok Mekah ning Taif jalan kaki. Kowe numpak bis saya kesel 60-an kilometer. 60 lebih. Kanjeng Nabi jalan kaki. Wes tekan gone Taif ora ditampa. Malah dikani ngoyo. Karena itu terus Kanjeng Nabi terus wingi kae ning gone kebonan anggur, ngiyup ning kono kan capek banget jalan jauh. Dakwah malah disawati watu. Masalah mangko salat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rakaataini ing rong rakaat. Sumaqala monggo keri-keri ndonga Kanjeng Nabi matur munajat marang Gusti Allah taala. Allahumma ilaika asku dha'fa quwwati. Duh Gusti Allah, ilaika dateng panjenengan piyambak asku madulaken kula dha'fa quwwati ing lemahnya kekuatanku. Apese kekuatan kula. Dak phone ya, aja keliru dik phone. Bahasa Arab itu aneh ra ngene. Nek dak phone itu lemah. Nek dik phone tikel. Kacek sithik ngono ae tulisane padha. Jaman ora ana harokate piye kowe memahami saya. Ya kudu ngerti siakul kalam. Lane terus apa Allah yarham Abah mbiyen ke Bisi Mustafa itu mempunyai tafsir sendiri tentang hadis Kanjeng Nabi, man ra'a minkum mungkaron fal yughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisani fa illam yastati fa biqalbihi wadzalika at'aful iman. Tafsir yang konvensional umumnya wong nafsiri itu kalau melihat kemungkaran
punya kekuatan, punya kekuasaan, itu harus dirubah menggunakan kekuasaan itu. Bangsane pemerintah, polisi, barang ngono kuwi. Jadi gak kena polisi kok menghimbau. Polisi ya bertindak karena dia punya, kalau lihat kemungkaran harus bertindak dengan tangan. Kalau ndak punya karena ndak mampu pakai tangan karena ya gak di kekuatan apa-apa, jabatannya ora, kekuasaan nggak punya. Kayak kiai-kiai DPR bisa. Jadi nek roh mungkar kok DPR kok menengahe, ya itu artinya tidak menjalankan fungsinya. Kiai kok menengahe, itu ya tidak menjalankan fungsinya. Nek gak iso nganggo kekuatan yo gak iso, lisan yo rawani, yo minimal fabi kolbi. Iki rakyat jelata, ayat jelata iki arep ngowahi pakai apa ora di apa-apa. Cangkem yo rawani, nganggo kekuasaan yo ora di kekuasaan. Wadzalika at'aful iman. Tafsir yang konvensional itu selemah-lemahnya iman. Tidak tangan, tidak lisan, tapi hanya hati tok, itu adhaful. Allah yarham Kiai Bisri itu bisa jadi lebih berat. Mereka nek duwe kekuasaan macam enak untuk kekuasaan. Israel polisi menindak kemungkaran dia bisa saja udah di kekuasaan. Anggota DPR ngomong yang dilindungi undang-undang ya mesti ya. Rakyat iki sing lara kabeh. Ning ati gak cocok, gak iso apa-apa. Jadi iku nek saiki lho ya rame mesti dadi polemik ya mbiyen gak ono ning apa membantah gak ono. Jadi karena apa itu Kiai Bisri itu ahli ilmu alat nahwu sorob ya. Jadi ngertilah ana dikfun, ana dhafun. Nah adaf itu bisa jadi dari dhafun, bisa jadi dikfun. Bisa jadi dikfun. Nah sing makna kan konvensional iku adaful iman, lebih lemah-lemahnya iman. Tapi nek dari dikfun itu tikel-tikel iku imane. Mergo urip ning gone kemungkaran kok gak duwe alat untuk mencegah. Kekuasaan ra duwe, cangkem ra wani. Berat. Biyen kok gak ono sing bantah. Durung zaman medsos soalnya. Nah medsos no ya bantah-bantahan rame. Ya Allah, semono adohe Kanjeng Nabi masyian. Salat rong rakaat maqala Allahumma du Gusti Allah ilaika namung dateng panjenengan asku wadul kula madulaken dha'fa kuwati ing apese kekuatan kula, lemahnya kekuatan. Wis iso jalan kaki dari Mekah ke Thaif ngaku gak kuat. Wakilata khilati lan kidike kemampuan upaya kula rekadaya kula pun mboten iso napa-napa malih kula pun ado-ado kula parani kula apiki kula ajak api-apian malah disawati-wati pun entek carane sepundi marin. Wakilati khilati wa hawani alan nas lan ringkih kula lemah kula alan nasi ing atase manusa. Ya arhamar rahimin, duh zat ingkang langkung melase sing sami melase.
Paling melas itu bangsa manusa kan ya. Ibu, bapak, kakak, bojo itu mesti ngono ya. Wapi kabeh gak ada apa-apane bandingno karo Gusti ya Allah taala. Ya Allah Arhamur Rahimin. Anta Arhamur Rahimin, tai panjenengan luweh welas-welase sing padha melase. Rahmate Gusti Allah, kasih sayangi Gusti Allah taala itu ada 100. Gambarno iki. Rahmate Gusti Allah sing Ar-Rahman, sing Ar-Rahim itu 100. Yang satu diturunno ning bumi kanggo Ar-Rahimin. Mau ibu nyayangi anak-anake, bapake, bojo nyayangi bojone, sampai jaran nyayangi apa anake jaran itu? Belum. Tapi nyayangi pedet. Jaran itu senajan berdikasan gawene nendang-nendang, tapi nek duwe anak cilik itu hati-hati banget. Itu rahmat. Dari satu rahmat yang dibagi wong sak ngalam donya, termasuk wong, termasuk kewan. Yes. Lah sing 99. Sing 99 dipek Gusti Allah endi untuk ngrahmati alam semesta. Jadi sampe bayangno iku. Siji nganggo perahmat-perahmat sak ngalam donya iki termasuk binatang ning gone anake. Sing 99 untuk Allah sendiri. Ane Anjing Nabi nyebut berkali-kali ya Arhamar Rahimin. Anta Arhamur Rahimin. Panjenengan menika langkung welas-welase sing sami welas. Wa anta Rabbul Mustad'afin. Utawi panjenengan niku Rabbul Mustad'afin, pangerane tiang-tiang ingkang tertindas. Mustad'afin tertindas iku artinya sing dilemahkan, ditindas dadi lemah kaya wong jajan niku mustad'afin. Ilaman takiluni, dateng sinten takiluni nyerahaken panjenengan ing kula. Namung panjenengan tok serahaken teng sinten? Kula majeng di serahake teng sinten kula niki. Ila aduin baidin yatajahamuni. Dateng mengsah ingkang tebih sing ngerasi ya, ngerasi itu ngasari ngejemi ya aduin bait ne ing kula. Am ila qaribin utawi ila qaribin maling ingkang parek malak tahu kang milikaken panjenengan hu ing qarib amri ing perkara kula. Ade pajeng sengah serahake awak kula niku panjenengan serahake sinten Gusti? Panjenengan Arhamur Rahimin. Napa panjenengan serahake awak kula niki dhateng mengsah tebih tapi sing keras dhateng kula? Napa dhateng tiyang ingkang parek tapi sing nguasani urusan kula? Doa jajan. Ilam takun ghadbanan, lamun mboten wonten panjenengan iku ghadbanan murka. Murka iku apa? Bendu duka. Bendu duka. Menawi panjenengan mboten duka. Wa fi riwayatin ilam takun sakhiton, lamun mboten nonton panjenengan iku sakhiton. Padha maknane sakhiton ghadban itu padha. Muring-muring. Panjenengan mboten muring-muring, mboten mangkel. Wa fi riwayatin lan ing dalem riwayat liyane
redaksine ora ilam takun hudbanan atau ilam takun sakhiton, tapi ilam yakun bika sakhatun. Menawi mboten nonton bika kelawan panjenengan apa sakhatun bendu. Mbak riwayatin banyak redaksi-redaksi, jadi sing pengertiannya jane yo hampir sama, pengertiannya hampir sama. Kalau panjenengan mboten duka, kan ngono jane isine mak ngono tok. Tapi amanatun naql. Jadi sebutkan semua karena ada riwayat yang memang yang redaksinya itu ilam takun bika sakhatun, ilam yakun bika sakhatun. Wa fi riwayatin ana iku ing dalam riwayat liya utawi ilam yakun bika ghadabun. Lamun mboten wonten bika kelawan panjenengan apa ghadabun bendu, maknane sama semua. Kalau panjenengan mboten duka, panjenengan tidak marah alaiya ing atase kula. Jadi marah kepada siapa Gusti Allah? Menawi panjenengan mboten duka dhateng kula, mboten bendu dhateng kula, tidak marah kepada saya, pala ubali. Mongko ora peduli kula. Artine kula niki lemes kuwesel, payah, dikuya-kuya, disakiti. Niki nek mboten mergo panjenengan bendu, kula mboten peduli. Den lajeng kula rasakno lah pokoke. Sing dadi sing kula dikuwatiri nek iki gara-gara Gusti Allah bendu karo. Kanjeng Nabi kan khawatir terus mulai zaman ketemu malaikat Jibril pertama kali kan ketakutannya apa namanya kena bendu gitu. Nek mboten mergo dengan bendu kalian kula mboten peduli. Ghaira anna afiyataka ausa uli mung wae ghaira anna mung setuhune kawilujengan saking panjenengan niku ausauli luweh luas luweh jembar li dhateng kula. Afiah itu wilujeng. Nggone bahasa Indonesia enggak ada, karena itu dia ngambil utuh-utuhan saja dari bahasa Arab, afiat itu. Jadi afiat itu tidak hanya sehat, sehat bisa saja tidak selamat, tidak wilujeng. Bisa ae wong sehat waras ketiban blandar barang iso. Itu jenenge ora afiat. Sehat wal afiat ini bahasa Indonesia, itu kok afiat. Selamat wilujeng. A'udzu nyuwun pangreksa kula binuri wajhikal karim kanthi cahayaning zat panjenengan ingkang mulya allazi adhaat lahu samawati wal ard ingkang saged menyinari lahu dateng allazi apa as-samawati wal ard langit-langit lan bumi. Artinya kalau tidak ada Allah, kamu tidak bisa melihat langit dan bumi. Karena langit dan bumi ini bukti dalil sesuatu yang bisa menjadikan kita melihat Tuhan, mengenal Tuhan, mengenal Allah Ta'ala. Adanya langit dan bumi. Disebutkan apa namanya? Nuri wajhikal karim alladzi adha'at lahu samawati wal ard.
Wa asraqat lahu zulumat, lan mencorong lahu krana lazimau apa az-zulumatu kegelapan. Jadi malam menjadi pagi, menjadi siang, menjadi padang, itu ketoke kayak karena matahari yang muncul. Tapi hakikatnya karena nurullah, nurnya Gusti Allah Ta'ala yang menyinari matahari, itu cahaya nurnya Allah Ta'ala. Mataharinya sendiri tunduk pada hukum Allah Ta'ala. Jadi nek mataharinya itu sendiri yahono yahene begedat tahun, bahkan abad, itu menurut hukum dunia sesuatu yang terbakar itu akan menjadi, kalau ndak arang ya debu, lama-lama akan hilang. Kubeni marong itu sese jadi mawa sese jadi arang sese jadi apa. Matahari itu menurut ilmuwan kan juga bukan hanya api sekian derajat saja, itu ribuan derajat itu. Sepanjang zaman membakar dirinya sendiri. Jadi itu nek bangsa geni biasa iku ora trimo dadi areng, dadi awus, dadi apa. Tapi matahari itu tetap begitu mulai dari dulu. Zaman Nabi Adam sampai saiki. Karena nurullah Ta'ala. Wa salaha alaihi amru dunya wal akhirah, lan dadi patut alaihi ngatasi lazi apa amru dunya, perkarane dunya, wal akhirat lan akhirat. Itu nurnya Allah Ta'ala. Kula nyuwun pangreksan binurika, terus sak teruse mau ya. A'udzu binuri wajhikal karim alladzi adha'at lahu samawati wal ard wa asraqat lahu zulumat wa salaha alaihi amru dunya wal akhirah. Nyuwun pareksan ai yanzila bi ghadabuka, yen to tumurun bi kelawan ingsun apa ghadabuka bendu panjenengan. Kanjeng Nabi memohon dengan cahayanya Allah Ta'ala agar tidak turun murka Allah kepada beliau. Jaluk perlindungan jangan sampai ghadabnya Allah itu tumurun nggone Kanjeng Rasul. Au yahilla bi sakhatuka, utawa ngeneki bi kelawan ingsun apa sakhatuka, napa kemarahan panjenengan. Wa fi riwayatin lan iku disebut ana ing sijining riwayat redaksine ayyah illa alayya ghadabuka. Ento ngenai alayya menimpa alayya ing atase ingsun apa ghadabuka bendu panjenengan kemarahanmu. Au ayyan zila alayya sakhatuka, utawa yen to tumurun alayya ing atase ingsun apa sakhatuka kemarahan panjenengan, duka panjenengan. Lakal udba hatta tardo, iku kagungane panjenengan al udba. Udba itu sesuatu jadi kowe nek duwe kesalahan terus mbok sebut semua kesalahan-kesalahanmu niki anu kula niku ngeten kula nate ngrasani jenengan kula ngene iku entek khotbah iku semua kesalahan yang diakui itu
lakal utba. Terus pokoke kabeh. Hatta tardo sampai Gusti Allah ridho. Napa mawon kesalahan kula pokoke sedaya mawon iku sing kurang syukur, sing kurang sabar, sing kurang ikhlas, sing macam-macam pokoknya sedaya lah. Utbah itu sampai akan sedaya nyuwun di ngapura kabeh ditobati kabeh sampai tardo. Wong nek njaluk ngapura kan yo kowe salahmu apa kok? Eling-eling kowe ndek salah mbek aku apa kowe? Nggih kula nate ngaten. Apa neh? Apa neh? Apa neh? Sampai gelem ngapura. Itu. Ya nek iku mbok akoni kabeh njaluk ngapura kabeh ya aja dibaleni neh. Kadang-kadang isih ana sing ganjel mergo ora disampaikan semua kata tardo. Wala haula wala quwata illa billah, dahsyat sekali itu. Iku munajate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam kondisi yang luar biasa payahe dakwah ning gone Mekah dikuyo-kuyo mengharap ning Thaif mendapatkan perlindungan malah justru luwih menyakitkan daripada yang di Mekah. Wala haula wala quwata illa bika. Mboten wonten daya iku maujud. Wala quwata lan mboten wonten kekuatan illa bika kejawi kanthi panjenengan Gusti. Iki dadi kowe nek gak apal kabeh donga iki donga sing donga perjuangan itu. Gak apal iku ya minimal la haula wala quwata illa billah iki diwaca sing akeh. Kadang-kadang perjuangan untuk nerusno ajarane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu pasang surut kadang-kadang berat tantangannya. Itu maka penting itu dungane Kanjeng Nabi, munajate Kanjeng Nabi. Minimal la haula wala quwata illa billah iku dinggo wiridan. Bundel kamalu zuhdihi sallallahu alaihi wasallam. Kesempurnaan zuhude Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Zuhud ini juga sudah jadi bahasa Indonesia karena memang di bahasa Indonesia tidak ada padanannya. Zuhud itu bukan gedeng dunya, bukan gedeng dunya juga. Duh coba gedeng iku piye wong titahe Gusti Allah. Jadi zuhud itu gampangane ora kemantil dunya. Ora kemantil dunya. Iki cara kowe maknani Allah yarham bagi Bisri itu zuhud itu ora kemantil. Kowe dhuwitmu akeh lah tapi ora kemantil. Ana cek ilang kowe ora arti mergo ora kemantil. Iku kowe zuhud. Sakwalike kowe mok duwe dhuwit 1000 tapi ku mantil sembayang barang kelingan. Iki mau ketoke ewon kok cilik ngene iki ra mau. Bayang ambek grayang-grayang sak. Iku kedunyan jenenge, senajan ora ndi donya. Sugih mblegedhuk tapi ora kemantil mbek donya. Itu zuhud. Ya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu teladan kezuhudan yang paling top ya Kanjeng Nabi Muhammad karena zuhudnya sempurna sekali. Banyak orang-orang zuhud ya, itu sampai ada kitab sing khusus untuk mendaftar orang-orang yang zuhud-zuhud itu. Ada yang mendaftar orang-orang yang arif billah sendiri,
yang zuhud ada sendiri. Orang-orang yang tidak kumantil. Ana wong sing ora duwe tapi amek-amek zakat fitrah iku jenenge ra zuhud. Karena sallallahu alaihi wasallam azhadan nas, ya. Ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku azhadan nasi luweh zuhud-zuhude manusa. Wali sak alam dunya ora ana apa-apane Kanjeng Nabi. Wa yakfika fi ta'rifi dzalik anna faqrahu kana faqra ikhtiyarin la faqra ittirarin. Lan nyukupi ing sira fi ta'rifi dzalika ing dalem mengenali zuhude Kanjeng Nabi yang top itu asyadun nas. Apa anna faqrahu setune fakire Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kana ana ya faqruhu ana iku faqra ikhtiyarin pikir pilihan la faqra tirarin ora nek pikir kepeksa. Jadi Kanjeng Nabi itu dalam posisi bisa memilih pikir apa sugih. Kenapa ada dalam posisi itu? Karena Kanjeng Nabi itu tahu sugih mblegedhuk ya tahu. Bahkan terus-menerus sugih jane. Ya kuat, sugih mblegedhuk ya kuat, fikir takel sikut ya kuat. Sampai 3 hari 3 malam tidak makan ya kuat. Karena sama-sama kuatnya, maka Kanjeng Nabi dalam posisi bisa memilih. Pilihannya Kanjeng Nabi jadi fakir. Ini kaya ora. Fakire itirar. Fakire kepeksa. Bukan milih. Mulane rawane nirukna dungane Kanjeng Nabi, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsurni fi zumratil masakin. Wani kowe gak wani. Mandi kapok kowe. Iya. Ini Kanjeng Nabi itu pilihan, bahkan donga nyuwun fakir. Karena kefakiran itu lebih mendekatkan kesadaran akan kehambaan. Wong sing duwe macam-macam itu sesuai merasa dia tidak kawula gitu. Tidak kawula. Tapi kalau orang fakir itu ya Allah terus ini. Karena menyadari kedhaifannya. Sing kuwasa, sing sugih iku kadang-kadang ora rumangsane dene kawula. Kanjeng Nabi iku fakire pilihan ikhtiar latirar, tidak kepeksa. Li annahu karena setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam futihat alaihil futuh, dibuka, didedahkan, ditundukkan alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa al-futuh. Futuh itu pendudukan, pembukaan. Fathu Mekah itu artinya Mekah ditundukkan. Nanti mana lagi Taif kemudian ditundukkan. Itu jadi kalau ditundukkan itu kan segala macam, terus orang bayar upeti, bayaran segala macam itu kan. Wa julibat ilaihi, lan ditarik ilaihi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa al amwal, pira-pira bondo.
Setelah Fathu Mekah itu, wah itu segala macam bondo berdatangan. Moro dewi. Wa huwa khali utai Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku mu'ridun berpaling mengu anid dunya saking dunya kullal i'radi kelawan sak banget-bangete temen-temene mlengo. Padahal kekayaan berdatangan itu. Bayangno lagi saka kurma Khaybar itu aja, masya Allah. Wong Khaybar itu isinya kebun kurma yang paling bagus di Madinah. Nah itu, ono sing ditinggal pemiliknya, ono sing dibagi, jadi gak karu-karuan. Bondo nalika itu. Tapi Kanjeng Nabi sama sekali nggak tertarik. Lihat saja kehidupan beliau. Yanamu alal hasir. Kanjeng Nabi itu sehari alal hasir. Hasir yang bermakna kloso itu kapian. Hasir itu biasanya di mana nih kloso? Kloso itu halus banget ya. Itu hasir itu ya pelapah kurma blok-blok dinam itu. Iku turu, galer kabeh. Nek kloso kan ora pati. Halus ya. Nek mbok manani kloso. Tapi wong gak ana padanane ya wis kloso daun kurma ngono ae. Hatta yura sehingga ditingali apa asaruhu labete hasil. Fi jambihi ing dalem penge Kanjeng Nabi Asy-Syarifi sing mulya. Lempengnya Kanjeng Nabi yang halus, yang mulia, ya. Itu sampai ada bekasnya itu, galer. Padahal bondo harat-harat. Ya, Kanjeng Nabi senajan semuanya itu di tangan Kanjeng Nabi, bondo iki mau diapa-apakan itu di tangan Kanjeng Nabi. Tinggu dhewe ya gak sing iso mbantah. Monggo mesti ngono. Kaya zaman saiki. Di kekuasaan bondo. Dimplep dhewe sapa sing wani geneman. Kanjeng Nabi gak. Tetap kehidupannya masih tetap sederhana itu. Sarene ning gone hasil. Ora ning gone kasur empuk ora karuan. Saiki ana piye kiai turun ning kloso. Kiai kampung desa iku. Wah iki mesti apa kasur 5 cm. Fa idza qila lahu lamun diaturake lahu marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala nubsitu tahta alyana minhu mbok inggih nafsu tu beber apa beber kita tahtaka wonten ing ngandhap panjenengan alyana ingkang luwih lembut minhu tinimbangane hasil. Nek sing wis nawani ku enek. Dibayangno pemimpin tertinggi. Pemimpin tertinggi kok sehari ning gene anam-anaman godhongan iku. Ning kloso ngono ae wis ora pantes blas. Ana presiden turun ning kloso. Nak mlebu koran iku. Anjing Nabi sehari ning gone ora trimo kloso. Nam-naman godhong kurma. Bayangno. Ya ana sing nawani. Anjing Nabi niki wonten babut saking Sam. Saking ben mboten nedas teng ngene padahal jenengan. Yaqulu ditawani ngono Kanjeng Nabi dawuh. Yaqulu dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mali walid dunya iku apa li kedue ingsun walid dunya lan kedue dunya. Apa urusanku mbek dunya barang ngono iku gak ana urusan. Innama masali wa masalu dunya
iku masalu raqibin sara fi yaumin saif. Ya, tak kandhani aku mbok kai kasur barang karepmu ya. Ora ana urusan aku mbek dunya. Inama masal yang pestine tepo ingsun. Wa masalu dunya lan tepaning dunya. Iku masalu raqibin. Iku tepaning kaya dene wong sing numpak sara sing mlaku bengi fi yaumin saifin. Sing lumaku fi yaumin saifin ing dalem dina sing panas. Jadi ibaratku iki mbek donya iku ibarate penunggang ya. Sing mlaku pada waktu panas banter. Faqala tahta sajaratin mongko banjur istirahat turu awan. Kala iki nek kala yakulu iku wong basa Arab iku wasin nyentrik tenan. Kala yakulu itu geneman. Kala yakil iku turu awan. Iki turu awan maksane manune. Ibaratnya ana penunggang kuda panas-panas terus leren sariawan kailulah iku lho sing biasanya disebut kailulah. Tahta sajaratin di bawah pohon. Sumaroka mongko keri-keri budalan neh sapa raqib mataroka lan tinggal sapa raqib ha ing sajarah. Nek cara wong Jawa mampir ngombe. Nek iki mok ngampir ngiyup sak iyupan ngono wae. Bariku ya gak terus ngebrok. Jadi wong saiki ku nek gambarane sing rada elit sithik, donya iki kaya hotel. Ya. Nek ngiyup ning gone ngiyup ning ngisore wit-witan sedelok bariku wit-witane ditinggal iku tepane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek sing saiki sing rada elit ngono iku hotel. Donya iki ibarate hotel lah. Kowe turu kono barang kowe turu kono, kadang mangan barang ning kono ngombe ngono. Tapi kowe nek terus tuku cat ambek mbok cat iku hotel. Kowe diguyu wong lho kowe mbok ngecat lah apa. Apa ning kono iku engko bakal mulai kok. Mbok cat barang ku lah apa. Lha iki lampune kok kurang padang terus kowe mbok kotak gitu. Ya diguyu wong. Lah tapi nyatane kabeh kita itu ora-ora ngono kabeh. Rumangsa donya iki hotel. Rumangsa omah lah, ora rumangsa hotel, tapi rumangsa omah. Ini kaya Kanjeng Nabi, wae tambah angel meneh. Ngiyup bariku mbet sing mbok ngiyup mbok tinggal. Mataroka. Iku. Jadi asare banget ora ana. Jadi maknane ya fungsine dunya iku ya mok padha karo wit-witan duwe ayub-ayuban untuk orang yang sekedar mau singgah bentar istirahat. Wis iku tok. Ndak lebih dari itu dunya ini. Nah, nek nemen-nemen tok seneng karo wit-witan iku. Tangi turu awan. Wah. Suweneng ae mbok tunggoni terus ae ngono. Ora lunga-lunga. Ya kowe nek udan ya iso jedindil duwe. Waqad aradallahu alaihi badha. Ya. Kanjeng Nabi ku ngono kuwi ya. Melihat diri beliau dengan dunia itu seperti itu. Padahal waqad aradallah lan teman-teman nawani sapa Gusti Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Badha Makkah
Ing jadi Batha itu ada lembah. Lembah itu ketika kena banjir, banjirnya hilang. Di situ itu hanya ada pasir-pasir, kerikil-kerikil. Di Mekah ada itu, tempat yang itu. Tempat dulu kebanjiran, terus kemudian surut airnya, terus tinggal pasir-pasir ambekan kerikil-kerikil itu. Batha, kerikil mana? Itu Batha. Ning kene apa makna bahasane ngono? Jadi tanah lapang bekas kena banjir, lembah ini kena banjir, jadi sekian lebarnya permukaan tanah ini penuh dengan pasir dan kerikil-kerikil batu-batu bekas banjir itu. Ning Mekah ono itu, mulane disebut Batha Makkah. Ditawani Batha Makkah zahaban bagi emas. Jadi ora kok kerikil mbikan pasir tapi itu emas kabeh. Ditawakno Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh Gusti Allah. Faqala mongko matur sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "La ya Rabb, mboten Gusti, mboten usah." Ya Allah, iku nggo gawe gelang iso entuk pira kalung segala macam mbok dol. Kanjeng Nabi enggak kersa. Mboten Gusti. Walakin aju yauman wa asba'u yauman. Kula namung nyuwun lesu sedinten wa asba'u yauman. Ya Allah, ada Nabi. Jadi bahagia sekali Kanjeng Nabi ku nek lesu sedina, wareg sedina. Ora kaya awakmu. Bahagiane nek wareg terus. Fa idza ju'tu perlunya apa Kanjeng Nabi kok minta sehari lapar sehari kenyang itu. Fa idza ju'tu mongko tatkalane lesu kula tadarratu DP kula ilaika dateng panjenengan wa zakartu kalan zikir kula ing panjenengan. Kula kemutan panjenengan nek lesu ya Allah Gusti. Kok lemes ngeten Gusti, mboten mangan tok gak mangan kok lesune ngene. DP. Paringi kegiatan Gusti. Sebaliknya fa idza syabi'tu nalikane wareg kula sakartukan mongko nyukuri kula ing panjenengan. Matur nuwun Gusti, panjenengan paringi wareg Gusti, wa hamidtu kalan muji kula ing panjenengan. Lha iku apa strategine Kanjeng Nabi dalam kehidupan itu. Jadi ada saatnya tadarruk kepada Allah Ta'ala, menyadari kehambaannya, ada saatnya mensyukuri paringan-paringane Gusti Allah Ta'ala. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqna'u bil yasir minad dunya. Yo coba banding-bandingno ambekan pemimpin saiki. Bena sama wa sumur. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaqna'u trimo Kanjeng Nabi. Trimo iku ora tamak ora njaluk yaqna'u trimo bil yasiri kelawan sithik minad dunya saking dunya. Kanjeng Nabi itu sing sering masak ora arang-arang. Sing sering ya dahar kurma, iji lho. Ngono ae. Cukuplah nerima bil yasir minad dunya. Wa yaqulu lan munajat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, donga Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin kutan. Dungane iku pancen ngono, ora kok njaluk akeh ngono gak. Allahumma Gusti Allah ij'al
mugi ndadosaken panjenengan rizqa ali Muhammadin ing rezekine keluarga Muhammad panjenengan dadosake kutan ingkang dados makanan pokok ngono ya kutan iku kutan ngene iki mbok praktekno donga iki ya kowe entuk beras tok kutan bahan pokok sing iso nguati awak iku apa? Nek wis iku ana telo ya wis telo ae. Telo rumangsamu durung mangan, durung sego. Bar telo sego, terus tambah mise ketan. Wah wis. Iku jenenge Kanjeng Nabi gak pokoke kut mawon. Takulu ngendika sapa As-Sayyidatu Aisyah. Pemimpin putri kita Sayyidah Aisyah tu marafa Rasulullah orang angkat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadaan li asya'in. Ghada iku maksi makan siang itu ghada, asya itu makmal. Saiki nek makmal makan malam. Jadi gak ono Kanjeng Nabi itu wah iki isih eman-eman nggo mangan bengi. Nyimpen makanan engko diinget barang ngene wae ra ono ngene iku. Wala asaan qattu li ghadain. Lan ora sapa meneh untuk makanan malam terus dienggo mangan awan sesuke. Wala takhadha min syai'in zaujain. Lan ora mundhut sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min syai'in saking suwi-wiji zaujaini tak judu saiki kan pirang-pirang judu sepatu pirang-pirang judu kelambi pirang-pirang judu segala macam pirang-pirang. Kanjeng Nabi gak siji tok wala komisaini lan ora gamis loro gak tau wala ridaaini lan ora rida loro ridak pakaian bagian atas wala izaraini lan ora izar pakaian bagian bawah loro ya wis sak jodoh iku wae rida ambekan izar wis ora kok idake loro anune loro lah kangge salin benjang dikumbah neh ora wala minan ni'ali lan ora saking trompah-trompahe sandal-sandale ya wis tak judu iku wae ora kok nganti rong judu barang raun. Bakanan sallallahu alaihi wasallam ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana iku layat dakhiru ora nyimpen apa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saean ing sesuatu linafsi kanggo pribadine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iki ana apa duwe apa-apa terus disimpeni saiki malah ana tempat penyimpanan jenenge kulkas. Iku nek Kanjeng Nabi menangi diguyu iku lha apa ae. Nanti digawe mbek wong saiki digawekno tempat untuk penyimpanan. Kanjeng Nabi gak tahu ya dakhir syai'an sesuatu ndak tahu belas ini masih wah iki ana gedondong tak simpene nggo sesuk rujakan gak ana ngono kuwi ya sing didahar saiki entuke saiki didahar saiki sesuk ana apa gak ya delok-delok sesuk gak ana ya poso ngono ae. Wa ma jaa annahu iddakhara utahi barang kang teka keterangan kok teka annahu sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iddakhara nyimpen bahwa mongko utahi ma jaa inna makana angin pestine ana ya ma ana iku li ahli kanggo keluargane. Nek Kanjeng Nabi tau nyimpen itu untuk keluarganya. Wa ma syabi'a sallallahu alaihi wasallam lan ora nate ora wareg sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam
wa ahlulan ahline Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam salah satu ayamin tibaan ing telu pira-pira dina berturut-turut min khubsi khintatin saking roti gandum hatta faraqah sehingga misai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adunya ing dunya, artinya sampai kapundhut Kanjeng Nabi tidak pernah wareg dengan keluarganya itu sampai 3 hari berturut-turut. Saiki ngantek turunan pitung turunan itu, wareg terus ya. Ini Nabi gak tahu. Sampai 3 hari berturut-turut kok wareg terus gak tahu. Mesti ono. Sehari ora dahar. Rong dino malah kadang-kadang. Rawahu riwayatake hadis tentang masyabi'a sallallahu alaihi wasallam ahlu salah satu ayamin tibaan iki sapa Ahmad Imam Ahmad wa Muslimun dan Imam Muslim wa ma'akala khubzan mankhulan wallahu alam.